Jane sing disunati ki manuke tandase. Meneng to manut to. Omongno to Pak D anakmu Dik. Ben gak Antibiotik iki. Antibiotike lho. Antibiotik kuwi anu kabeh. Dadi kok bapake kok. Ayah antibiotik ayah. Antibiotik Mas, antibiotik. Bapake kudu melu. Al pucuke gosok. Manut to Jul. Iki sikat telek iki. Ora apa-apa wong raimu ya kaya telek kok. Ora apa-apa. Lu gua. Nyapa? Iku ketokan pentil. Ora apa-apa, wis meneng. Apa? Aduh, ndak sesuwek. Pangapunten Mas Bayu. Nggih, nggih Pak Yuda. Niki wau kula sapet jagong kalian Mas Sigit. Nggih. Ternyata enek sing kliwatan. Loh, napa nggih? Sing dihitanke kan Mas Mas Jagat. Jagat. Lah ternyata Mas Jagat niku gadah kembaran sing nuwun sewu. Lali ora disunati. Oh alah ngoten to. Nggih. Moko sing jenis dulur kembar iku kudu bareng. Kudu bareng. Coba. Napa kudu bareng? Kembarane Mas Jagat sing ndi kembarane Mas Lah Jagat? calake kok kula nggih anu calake sampean celukne to Mas. Calake Mas, calake ngene. Ono putut-putut saya Mas Bayu. Iya iya iya. Golene calak lok pelok. Golene calak Oh sasane alah, lho. ger ger. Mosok Mas Sigit anake kembar. Sing Iya. wis Ora ngerti kowe iki menengo. Kowe iki apa to? Kowe iki lho. Kok iso usul iki? Kowe iki Sebagai apa? Aku tak tekon sik. Kowe iki dagelan ora, dalang ora kalau nyekel mic barang iki lho. ayo kene. Lah, meh dadi apa kowe iki? Oh nyekel mik. Ya le, ya le, ya le, ya le. Yo. Ayo. Ya le, ya le, ya le. Yo, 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 yo. Wis mudeng aku nek ra dadi. Pun dijamin dadi nek iki, Pak. Elok iki. Lah, ya ra. Nanda iki. Bu ora ro. Lah alah, Pantura dan sekitarnya genderane lho. Masa ora ngerti. Sapa? Lojang. Bolang, Mbah. Julang. Jo langkung. Wolak-walik. Lu kok wedi iki lah apa? Napa, Pak? Mas, Pripun? kuwi raine sing ndi? Lah alah, masa Oh, alah. raine sing Tak kira wedi tiba. kandhani aja nyedak. Sampeyan niku malah ngeden-ngedeni bose. Kono ki Mas Dula. Aja ngeden-ngedeni. kono ki tak. Aja ngeden-ngedeni. Wong ki mbok ya Piye? sampeyan Ya alhamdulillah Mas Bayu Nggih. kaya kerawuan tokoh wayang suket Slamet Gundono. pundi? Pun mboten enten. Selamat guntuk. Lah nek iki gak selamat belas. Cilik. Semene cilik. Aku suruh wong model ngono ki. Cilik. Apane, Bah? Sumpel padasan. Sinten menika ingkang nelpon kula wau? Kula. Sapa tanggung jawab iki? Utusane Pak Sigit. Nah, Oh, ya enak golek calak iki lho. Nggih. Kula niki ditelepon Mas Yuda nggih. Nggih. Utus Mas Sugit terus Sigit. kan nyunati Apri kali Mimi. Mas Sigit, Mas Sigit kok Mas Sugit. Mas Sigit, Mbah. Lambe anggere lambe kuno ini. Sigit. Oh, bantah. Iki sing durus. Kowe sing kenal. Apa kurang ajar? Kowe sing dagang kota lho, jelas nih. Seto iki dirungokke. Ki mengleh ngomong ngak lambe kuno. Nggih. Wong aku lambe kuno cek damise kaya ngene. Nggih. Ya to, lambeku rupaku ra lah cangkemmu kuwi. Malah kuno banget ora lambemu neyeng lho kok. Nggih, tapi kan lambe saiki masih neyeng. Lambe saiki kok mau pamer-pamerne. Sombene nek arep tanggapan nek arep budal diremplasik nek Sing bendane ya. wis Apri karo Mimin sing pundi jere njaluk disunati niku. Ya. Oh kono. Nek kono aja melok rene, aja melok rene. Kowe bagianmu kok sinten to, Mas?
Sing disupetke Kembarane sapa? Jagat. Kembarane mau lho. sedaya niki wau sampun, niki Nggih, sampun. pun sunat, Mbok menawa kembarane jagat. Lah niki. Nik kok aku. Lah iya to kan wajahmu kan mirip to. Lah kira kaya jagat to. Kaya jagat iki kaya Oh, jagat. genah kaya jagal. Wah, rusis. Jagat. Bocah iki ngrusak ya. Wis to. Wis to menengae kowe iki ben Nggih Pak Bu, kados jagat nggih. Lah iki lho jagat Nek iki kae jagat gumelar nek iki Nggih. jagat iblis. Dadi peteng dedet. krungu kowe. Sik to sing arep disunati sinten? Lah niki lho, Mbak. Mas, Aku wis sumpah. nuwun sewu. Pripun, Mbah? Sampeyan aja ngenyek aku lho. Lho kok saged pripun? Ya aku ki dadi calak, Nggih. dadi tukang nyunati wong. Ning terus aja mok kon nyunati boyo. Bajul kaya ngene. Wah, Iya, pelecehan. iya. Lho, ngeten kok boyo lho sampean iku Kowe ki ngerti dhewe kaya jagat Bu nggih kono muni kaya boyo. Nuwun sewu niki. Nggih, niki, Nek Pak. wong gandeng kula niku ora kedung ora nampik iwake nggih. Mengke nuwun sewu nek kira angel berarti kan wis kotor. Wis kotor. Nggih. Enten petik, Mas. Petik. Palu nggih. Palu manut to, Nggih, manut to. Manut. Nggih Eh, ngempuk. manut. Nggih ngempukne niku Oh. kan kudu digecek sisik. Nggih. Oh, kaya gawe stick lho, kaya stick dilembutke sik. Kan salin, kan Nggih. salin. Oh, coba. Kuwi nganggo apa to kuwi? Nganggo apa to? Mas, endi alate wis tak Cobi. gawe? Sunatan kula niku komplit sak sarung Nggih. Mas. Oh, nggih. Wah, lah iki malah wis jangkep sak sarunge ya. Jangan. Penak iki golek calake ngene iki. Temen Peralatan ya. iso komplit. Katoke dicepot. Katoke dicepot. Iki janah, Nah, ape diganti sarung. Ape sunat ape dipate. Eh. Menengae iki sunat yo ngene iki manut barenge jagat. Kowe iki manut to. Manut. Dadine ben api. Kon manut kok angel ram. Ayo, Bro, Males, ayo, Bro. Aku biyen karo Mbah Gati di ngonone. Entuk walesan aku. Pun, saiki mang katoke puas-puaske, Mbah. dicepot. Katoke dicepot ganti sarung. Sarung. Wis. Pilih sunat apa? Nah. Pengen tak graji ndasmu. Ayo manut sunat. Aku wis kadung ditekakne rene. Iki kudu tanggung jawab lho. Calak iki nek wis teko rene, kok ora sida. Nyawa totoane. Kula niki wis aku nek wis kadung ditekakne ngene Nggih, iki. kok nganek, Ora Dek? sida. Nesu ki engko. Sarunge wis tak gawakne. Kengko pakaian sing terakhir, Endro. bebetan sing apik. Apik. Kene. Katoke kene. Iki disarati. Digo sing apik. Sik. Nah, Lah iki kudu disarati ben ben ilang sengkalane. Ngilang Sukerto, ngilang Sukerto. Sengkalane. Ngono. Kayak kene ben kene lho, Ndrun. Ben kono Mas Indro. Wong urip ki aja nolak rezeki. Leres. Lah niku. Sapa Aja ndek nolak kopi, nasib. delok kopi kuwi. Ngono. Dadi wong piye-piye iki kan yo. Ayo. Ora entuk nolak Rezeki. rezeki. Kursi. Iki ora kursi. rezeki. Kursi. Dilungguhke men ora rewel. Dadi ben ben Kursi, penak. Mas. Nggih, yo dilenggahke sing apik. maka. Kuwi sing gundul iki sapa to jane kok melu wae iki jane. Kowe iki lho. Kowe iki sapa? Kowe gak sunat minggir. Apa? Aku ki Pak E. Sapa iki? Oh, bapak. Mriki Pak. Bapake lho, Mriki. yo, yo, yo. Ae lho kowe. Walah bosok. Oh, Mas, Pripun? nuwun sewu ora ngerti. Sampeyan to, Pak. Nggih. Alah. Ora omong. Sinten to ban iki wau? Bangkake. Wis bapake. Nek iso pateni ae iki. Seneng nek gak ndek Pak. Lunggone Ayate to. sampean wani sunat sampean pangku to Pak, biasanya kan dipangku bapake terus ditikup ngoten niku. Lunggono dhisik. Ayo iku. Oh alah yo. Nah, Wis to manut ora apa-apa, Mas. Yakin wis. Sikile mbukak sithik, Mas. Buka. Nah. Aduh. Ora balik. Aku kula kangen lho, kangen yakin. Gak nganggo kuwi. Wah, aduh tak arep-arep lho kau. pripun, Mbah? Pripun?
Enten masalah napa? Brewok. Wah, Sak kecapok. bapake ora sregep blas. Pak Dadi bapak kok ora ngono. mula to mang mula takon ngrondap. Suket apa piye ngrondap? Sing luwih ampuh gempur kuwi lho, sing luwih ampuh. Iki Ndro, antibiotik. Oh, nggih, ben ora krasa. Ben kok gak krasa. Gak krasa. Nggih. Pati rasa. Sedaya monggo saking calak. Tibius ben gak lara. Lah iya. Bapake melok ndonga. nggih nggih nggih. Wong sunat tak diwehi kado to, Mas. Oh nggih, Leres, nggih no. Kado teko Mas Lendro. Ayo. Kado, Mas kado. Mondo. Kanggo bapake, kanggo Nggo bapake sik wong kuwi ya. bapake. Abi arang Iya. Mas Yudo sebagai sahabat apa ora kepengin melu ngado? Budale nunut kowe. Ayo. Biuse ki nek saya akeh, saya gak krasa. Iya. Di Oh alah do ngado kabeh. Diombeni sik. biuse tambahin. Diombeni ndang. Piye rasane gedang karo aku wae kan ngono. Mesti kaya gule, ben ora kaya gule. Ben ora krasa. Kado lho, ayo. Antibiotik ben ora krasa. Ayo, sapa ki? Kula dereng ngadu. Awakmu Pelok durung ngado. Sapa sing lungguh ning kono kudu ngado kabeh. Kabeh iki adil. Oh jenenge kok Kowe kok mliliki aku iki ngopo? Aku iku mrenggake sapa sing ning kono? Antibiotik. Nah, Iya. Tumbak cucukan. Budalange bos. aku tok seneni ngomong to. Aku mung pengen dagelan mulih kok kene mencret piye no. Aku ngono. Ya wong urip ra oleh nampik rejeki. Iya toh? Ayo, gendut. Gendut. Ayo sing gendut. Engko nek lete kesuwen kadoan antibiotike selak ora mandi. Ramandi. Ngono ya. Yo. Iki ora antibiotik iki anti panjang umur. Ngombe. Ayo Pak, antibiotik Pak. Iya. Sik. Modele kaya ngeloloh manuk. Abah, Piye? kersane antibiotike niku ndang Cepet merasuk. diombeni sik. Ngombe. Betul. Ngombe Nggih. sik, Sampeyan kok ngombe. pinter Mas Bayu kok pinter. Mati. Nggih, Mas Sing Bayu. ngakon Bayu lho, ora Mas aku Bayu. lho. Ora bae ki. Sing aku Tumbak Iya. cucukan. Ancene iya. Ora oleh nolak rejeki. Ben cepet merasuk Pak obate. Monggo sing badhe dulak gedang monggo. Oh, Antibiotik Pak, engko nek ora Wes. mandi, nek kesuwen ora mandi. wis karek saiki wis. Wis. Wis tak jaluk lungguh sedaya. Diseni lombok. Apik. Wis. Matane. ben iso ngomong R. Ben iso awakmu muni R. Oh, rung iso. Rung iso. Berarti kurang Mas lomboke kurang. Nggih. Kurang matamu. Yo, lega. Wong urip ora oleh nampik Rezeki. rezeki. Nek nampik rezeki nek mati dadi Merton. kuwi nek kulino awor aku mesti roh. Wis ya Mas. Ditatak-tatak. Tatakne lho ya Mas ya. Jane ora tatak. Aja cerewet. Pengen kena ndang dienggo apa ora? Nggih Bapak. Anu nek pengen ndang dienggo Nggih. sesuk obat ana rondap. Nggih Pak Calak. Dadi ben brodol kabeh kono. Rencana njaluk dikubur ning ndi? Loh. Kok dikubur? Salah. Diketok. Sunat lho. Supit. Ketokane. Oh, alah. Tanggane iku. Lah mosok ketokane arep diuseng-useng karo mimin. Ketokane dikubur, diwarke bapake. Tak kira sing dikubur. Bapake napa pun mati kok diurip bapake.
Bapake cek urip. Pak lungguh sik. Ayah duduk ayah. Ya nak, ya nak. Rasa cerewet ta. Niat ingsun ki jaba Jawa. Ya, hati-hati. Niat ingsun Ingsun ra niat matamu. Manuta kene lho, manuta. kene. Urung ngerti sepelan iki. Lah wong urung tau dijokke kok. Sik sunat ganti niki mawon bapake mawon. Sing sunat genti bapake sing iso sepel. Moh, Nggon kowe wis apik kok. padha batange. Niat ingsun Niat ingsun. ngilang kowe rasane rok nih. Ngilangi sukertone bocah sing arep tak tigas. Ngonokane Alah wong muni manuke ngono kok iso. kowe pon duwe. Iki Lah iya. Oleh iki. Muga sing dikitanke Mas Sigit si jagat ilang sukertane kari barokahe. Kanggone sing arep sunat iki muga-muga barokah ilang, Amin. sukertane tetep tumibul. Amin. Amin. Manuta. Manut Wis karek penake kok. sunat kahakian cerewet manuta ngono lho. dongane iki mau lho. Wis ora apa-apa, wis apik. Wong karek ngenggo kok. Kok ora nganggo ra mandi mono lho iki kongkon barokah ning kono aku entuk dosane. Pake muni amin kok. Kowe engko nek omong ae tak bacok. Meneng. Di tasku mong. Wah, alate komplit. Lho, salah profesional lho, Mas. Ngoten niku enten anune mboten, Mbah. Apa? Pak Calak. Pripun? Ngoten niku enten kriteriane mboten. Anu mbok menawa bapak iku ra mampu, ya toh. Mbok menawa kok bapake ra mampu kok regane diramekke ngarep nek kula. Gamelanu Sik ta, BPJS. sik. Dalang nek kulino awor dagelan. Iso, Iso golekne dalan ngono. Kula niku kelas-kelasan, Mas. Wah, niku. Nah. Dadi bapake gen krungu kupinge kuwi. Nek angka C500.000 perbane putih, Nggih. terus antibiotike nggih penisilin sing laras. Sulfanilamid. Bungkus sulfanilamid. Nek sing nomor loro, Nek sing nomor loro. sing 300 Nggih. perbane nggih biasa. Nggih. Wedak anu obate paling-paling kula geceke Dumek. Oh. Lah nek sing rega 150, nggih. Niki kula buntel gombal. Kula Nggih. buntel kalih terasi. Sing 50 mboten enten, Mbah. Kok masuk malah golek sing luwih murah. Murah. Golek sing luwih murah. BPJS kok. Oh, 50. 150 ki wis paling murah. Meneng. Nggih, menang. Aduh ya. Iki jane sing disunati iki manuke tandase. Meneng to manuta. Nah, Omongno to Pak D anakmu D. Ben gak antibiotik krasa. iki. Antibiotike lho. Antibiotik kuwi anu kabeh. Dadi kok ya bapake kok. Ayah antibiotik ayah. Antibiotik, Mas. Antibiotik. Bapake kudu melu. Bapake kudu melu nanggung. Usul neh. Mas Mandol. Iki ngono gawe sulfanilamid. Sulfanilamid. Apa, Mas? Sulfanilamid. Alah. Antibiotik ayah. Lagi iki, serius. Oh, didongani sik lah. Aja Sunat jol. Arep sunat disunat kok pelayan. Aja ngalih. kuwi atus dhisik. Sini. Jagat jolang sunat. Jagat jolang. Awake men resik. Sukertomu lho ben ilang. Nah, Pun diresiki dereng. Wis diresiki po. Tekel putuke gosok. Manut to jul. Iki sikat telek iki. Ora apa-apa wong raimu ya kaya telek kok. wis ben to. Manuta to, manuta. Rambale. Oh, rambing. Oh, rambale. Oh, rambing. Rambasan. Lale, lale.
apa-apa. Lu gua. Nyapa? Iku ketokan pentil. Ora apa-apa, wis meneng. Wong nggonmu ya sak tutup pentil lho kok. Iki Nggih. arep tak nggo nyatuti nek enek paku sing neng kursi. Lah. Rumangsane nggo kowe po. Aja duwe pikiran elek sih. Maplas. Calak serba Ape komplit. sunat ya dolanan nyawa. Iya! Gocek, Cok. Gocek, Cok. Gocek. Cekli Mas. Bae cekeli Gocek. bae. Gecek dase. Gecek dase. Langsung. Mlayu. Nggih niki sing nyolong pitik nggih niki lare nggih. Pemean ndek iki nggih niki sing nyolong. Iki Oh iki ape dienggo apa iki? Ben lho, kowe iki wis tuwek nek ra dimpukne piye? Lah. Ape digeprek. Mau randang kondo atau tak presto ndek sore gembuk. ganteng kok piye presto. Manut to kowe. Ngene kok Ya manut tapi ora umume. anti bau. Ayo muni antibiotik neh. Bius. Ben gak kena corona. Iki ora bius Apa? Pembunuhan iki. Ora. Aku iki iso maca, Pak, iso maca aku. Kowe iso maca? Aku ora iso maca. Gak lara ta. Boten, Ora lara. Gak lara kan? Gak lara ta. Ora. Manut to le cah bagus. Manut. Ning geng, ning geng. Bapak kaya telek. Gak lara ta. Boten. Urung. Dipangku, Mas. Bangku. Ah, iki lho. Dipangku. Bapak iya ngono. Matane. Piye ta Iya ta. Pak? Apa-apa kok nesu bapak iki. Ora nesunan ngono kuwi ayo. Dipangku. Pangku. Yo. Ya. Matane. Nyapa? Satu sama. Oh sing bapak iki nggon Dipangku ngisor sing mangku. Nih. Mas aja guyon, Mas. Serius yo. Lah. Angel Ngawur. mangkune radek. Jebul ki cilik tenan. Engko cilik raimu sing mbok cekel ora kuwi. Engko Dipangku. Iki apa ta? Wetone napa? Beton ku apa ya? Penak lara sangga wong loro ya, Dek. Dipangku. Selasa wagi. Radek mundur. Selasa Kowe iki radek munggah. Lah. Ceklono Pak De, anakmu Pak De. Nggih. Iya. Iya. Antibiotike jos rasa. Mandi ta. Gak lara ta? Boten. Wah. Antibiotike gak lara ta? ya wis gak lara wong sing didemek nggonku e. Wah, kleru nggonmu to, Mang? Tiru ngalih marai kelaruan. Mula aja injen-injen. Nah. Ngono ingok-ingok ya. Wes. Gocak itu. Siap, nggih. Cekli. Ojo mlayu. Nyapa? Iki lare nyapa? Gaji. Ora apa. Sing ngomong sendok ya Ora lara kuwi. Ora lek iki. Sunat ora lara apane iku? Ora Neng jero sik. Tak sunati. Oh, mbok menawa isin roh wong akeh nggih. Oh, nggih. Mbok menawa isin gawa nang kamar. Oh iya. Wah. Ya, ben. piye? Men ora. Piye anakmu wis sunat, Pak De? Lare niku pancen isinan. Bocah Nggih, iki. nggih. Gak lara to. Kono kursine tetep neng kono. Ayah. Lono. Piye, Le? Wis ndang waras le. Piye, Le? Heeh. Piye, Le? Gak Piye, Le? lenggah. Piye, Le? Dimpet. Iki engko paling-paling darahmu mampete 3 dina. Mbok digawe Ya bongko. Ora apa-apa mati ra bendina engko Lu ora bendina, nggo latihan mati arang-arang. Go survei Engko sik. tuku neh. Timpet. Puweri ra karuan. Sikile dibuat keri, pegel dikukur nek keri. Ukuren. Engko nek gatel anu tapu ana ya. Ana kono wis. Oke, lenggah.
No. Ana calak kok papat entek bocah kowe. Manuta to Yo. manuta. Eneke calak yo nggur iki tok. Iki Liyane wis tamune Mas Sigit kok ngene iki. Werna-werna. Sing ngadu. Nggih. Sampeyan lara apa to, Mas? Sampeyan lara apa, Mas? Ora lara apa-apa. Sampeyan lara apa, Mas? Aduh, ndase suwek. ndase suwek. Suwekne lho kok. Apa ndase saka kertas. Ngerti ora? Duweku sesuk kahanane terus kaya ngopo, Lha Mas? apa to Mas kok kaya ngene kahanane? Lha aku pengen ira dadine kaya ngopo to Mas? Ya tak duduhi. Dadi Waduh, andoke ilang. Lha jare lara kok ditiliki pengen ira kok. Lah niliki ya wonge ora sanggon-gonane. Saiki nggone sapa besok nggone sapa mbok tak ndelok to, Mas kok kahanane kaya ngopo? Nyapa? Apa nek ngono? Enak. Kok edan. Ndokmu ilang. Ilang. Tak ijoli ndokku kok. Ndokmu ya elek lho. Lah wong iki waro nek bar disunati yo. Pun nggih Mas, Mas Dalang. Nggih. Sampun luar anggen kula ngirangi Sukertone Mas Jagat Jolang, sapa? Jagat Jolang, Kembarane. kembar. Iki wau. Lah kan guyu nang ngono kok. Jagat pun nggih kula tinggal nggih. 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 Ndang kethek wis piye ku njaluk neh. Kowe ora tau roh ngene iki ta? Ora tau enek dagelan de konsep saiki. Wis Mas Yuda tak tinggal ya. Lah nasibe niki. Sapa? Nasibe niki, lare niki. Alah gampang to Mas, ku nek kira-kira ora garing. Nggih. Sumetno larahan Oh di bongen. Oh. Ku nek enek muni mak kritik-kritik. Nah, Kobong sak sembarange. kobong. Iki nek ora garing kon ngekeki laran. Di PP ra iso ta. Engko nek getahe cek milih ae tadono mangkok ya. Ra. apa? Arep nggo apa? Lho, digoreng. Oh, bapak iki. Binat saka. Kok sik kok kowe tok deto kemen kok ngendi to Mas? Kok sak ireng lho Kak, celana ireng. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing jenenge wong Slendro bocah diamput. Iki dhuwit masjid. Lah nek kathok ireng iki mulane tumben kowe kok lomo. Kula nemu kathok iki, Bah. Apa? Aku lah nemu kathok niki celana. kose ta, kowe nemu. Nggih. Kuwi ora nek sing duwe. Ora ana. Sik ta. Kose ta, kose. Sik ta. Iki kanggo tumbal. Ya tumbal ya tumbal. Kuwi sarunge wehno kuwi anu kathoke wehno. Kuwi sarunge gekku ketut no. Oh iya. Sarunge abahe kuwi. Balekno sik. Kuwi pusaka lho, pusakane abahe lho. Iki ning ndi dingge lho. Atik. Aja. Atik pusaka, atik ora iki pokoke sementara ora iso. Ayah ki ngopo to? Sarunge balekno sik. Ayo. Ayah. Sarunge mbok balekne iki tak Uji teh. Balekno ora iso ndol kon balekno. balekno sik. Kene wae. Iya kok tak balekke sarung. Ning aja ning kene. Walah. Kon kathokan saiki kon kathokan. Ora iso. Iki engko nek engko mesti lali. Pusaka lho iki. Raimu aku gak rangkepan. Ora urus. Kene. Ayo Pak. Anakmu sebagai bapak iki kudu tanggung jawab. Kene anakmu kono. Karo lungguh ra iso Karo to lungguh. kathokan. Lah iya. Oh, nyalini kelambi karo nglekar kowe ya iso. Lho aku. Ayah kok goblok. Kene, katakan sik iki katakan. Ayah kok pokoke jamak. Katok iki sarunge abahe pusaka iki. Ning ndi abahe ra iso sari nek ora nganggo sarung iki kok. Iya. Iki mang piye aku sampe gak rene. Lah sikile siji. Oke. Wo, pengen dipecat karo Mas Sigit. Sendal. Saya gak ada. Nah. Wis sikile lok, sikile sing kiwa. Aku tak katokan dhewe. Nang kene. Ayo ra iso kene katok. Ayo, adeh. Wis. Ora tekan mimin ki padha ae. Apri.
Sumpah aku gak rangkepan. Alah wis ora usah ngono ae dige. Iki sarunge abae lho, Mas. Iki pusaka lho abae. Yo nek pusaka atik ora iki aku tak katokan sik. Mondol ki nek tak pateni sisan lho. Iki sarung iki pusaka. Ora. Wis ora, ape mbok pek yo karmu. Oh alah ya. Pun kula balik mau jane wis dipenging bojoku rene wis dipeloro. Pun kula balik kula matur nuwun pun jenengan sunati. Bocah ki arep pamit. Wong disunati arep pamit meninggal. Meninggal ape pamit katokan, Mbah. Katokan. Mbok katok ana ora ki ya ora enek perubahan. Oh ya bener abae. Lah bar disunati ki mau dadi rubah. Sesuk karek ngrondap. Kendang katokan. Wis aku tak pamit, Tut. Oh iya. Loh, kok mbok lungne? Cara mau pasrah. Ya ampun. Bocane Goblok eram. Oh anu. Tapi men dijalukne. Wis ora kerasa dadi murid dumpil. Oh, wis golekne remason. Ya frisker, blonyoi kapak. Pancen yo iki cah apian. Lah jare nggone abahe. Buwok eram. Oh alah.